Mampir nah ya bolo ki. Sarapan temene ada. Ngene yo nem. Yo sing mburine iki wis dadi tanduran kaya ngene iki lho. Mburine yo nem wis tandure mbako, petani mbako hebat ki ya wis. Perang dino ki yo. Mbako iki. Anake to. Anune lho tandure. Cuman kan? Oh, lho. Tanaman-tanaman. Mbako bolo. Petani mbako. Di belakang warungnya Yunem. Wah. Yuk sarapan dulu, mampir biasa. Pecel gugrukan biasa yuk, orang tak. Ya, begitu. Ya, sarapan saya gitu. Sarapan dulu, pokoknya jaga kesehatan sehatnya yo sarapan gue. Suambele pokoknya yos sambal kacang manual ndeplok dhewe to yuk. Ndeplok dhewe ora tau tuku, pokoknya semua karya sendiri, pokoknya resep sendiri khas. Kita bungkus saja ya kawan ya, nanti dimakan di rumah. Bojoku ora seneng pecel lah. Ora tak bungkus nih. Wangan duwe telap-telap ngono ya yuk. Telap-telap lho gugurukane ngene iki ya lho wis pokoke khas. Jadi nasi rodokan. Begitu kawan. Termurah se-Indonesia. Tempe goreng, kita bungkus tempe goreng. Ya matur nuwun lho bolo ya sejak dituambahi. Yo sak bontrot nggo dimakan di rumah. Makasih, selamat pagi.